pasar. Keadaan pasar Wulung tembok sopo. Piye Bu enek sing buntelan? Enek ta ada no? Aku delok kan nyotenya. Bakul buahku ge. Semangka enek. Enek. Dure sapa jajal? Yo. Bener enek. Ayo kene nunggu ning kene. Tuh. Dulure lek James. Nang ngadam iki ya, Bu. Oh iya. Ya, Bu. Aku tak golek-golek sik ya, Bu ya. Iya. Ayo sing ngene mendrit-mendrit. Janara pira iki? Kawane. Eh pira ngatean. Sebetul tak kira wong lanang kae. Sekawane iki telu. Lah sing kae ndro? Sekawane iki telu kan. Sa ikat. Yo,
Bakalnya ke atas. Tembok. Nanas yang putih. Oke, sebelah ini. Leu. 10 euro. Rolikor karo 18. Eh, alah, guys, Pak. Kendaraan ketabrak, guys. Sing mateng ora enak. Nanase. Mateng iki cilik, Mbak. Iya, nggih. Pengganggu. Pengganggu belarak. Pira iki sing cilik, Bos? Eh? Sing cilik pira? Nanase. Renjang. Kae 5000. Hah? 5000 ora. 5000 kae kalau. 5000? Ora enak. Nanase itu. Nek milih piye? Nek milih ku ya sing. Sing. Oh, nek sekarang golek lombok. Mojo kayak semangka kayak buah-buahan enak. Biasa enggak lalu. Margo 3 kilo. Siap buelek nane, tinggal ready, dodol, yuk foto. Yuk nang pasar, pasar neh nang randu. Pun sekian dulu nggih, vloge teng pasar Wulung. Lengkap, ini bengkoang, melon. Limbing, semangka, timun.
sekian dulu vlog hari ini. Kemudian pemirsa nih, sehat selalu nih. Riyoyo tinggal sehari ini, poso tinggal sehari ini. Ini namanya ucapkan, ya, Pak Izin ya. Mohon maaf lahir batin.